Ya Rabbana ya Rabbana mari hujatul arifin Abu Abadka wastas Mudani uji bangsane nama puni kairangan syadul qadir amal ilmu tarikut siriku lawanil mutadab ya Rabbana kalawat sabul kone jalani ala firqonika Sadian dari guru naika kekasih mangkodi Abu Zaid Mubarak Madumi dan Syekh Abdul Qadir Jani ya Rabbana Ilma sahiku menangis jamani hingga hari-hari kabir wa kamawi Baromadan sami maribat sadaya Inoronan sampun Danana hingga kalintang ya Rabbana Mangkana sehatul saking sesama direwangi ngaji kabewala sabun ulama kang sabinan sadaya pansamikan kun bangunin ikan dapat ya Rabbana Leni rasehat mukoni wonten kang urusan tunggal Imam Rabi wastane punika minangka sirahi pasekehe lemah Imam Rabi sampun matuki rahmatullah ya Rabbana Mangkana wali maling kadekang lungguing Praja bagat sedayang Badami jeraga berewaka para ulama Mulai kemeryoga Binaka gagang telepon Guna mesambun meratisto ya Rabbana ya Rabbana dan adai kang beragi minangka agun tenana Imam Rabbul Mu'im Syabul Qadir Jalani Linampung Ing sasani ulaulia agung Kang lungguh Ing beraja Baghdad ya Rabbana Mangkana Syabul Qadir Jalani Mungkin orang gantena na imam Insalu uwe gurune ing alingihe ing madrasah Maka sebelum sudah tergang sugi-sugi Kami asu
Yardak minang kabar Ya Rabbana ya Rabbana Berbiande amat cike malosa Aku pinaya pangurukan iwong akte Maka dari sempurna wong aji katerima rasa sampun Temurung aji Quran dan kita Ya Rabbana Bergas Abdul Qadir Amuruki wong semanajat waktu punika nanggah itratu nabi bininjal pancatos Kali dasa wasa langgungipun Maka kaku muri edan Ya Rabbana ya Rabbana Abdul Qadir Jaya nalika lugu Baghdad Kalani daros kagandani mamrope kamlina Si Abdul Qadir jalan masa iku tingkah umur sekat layan Sabda wasa Ya Rabbana Kata wong kang